Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngrawat iman kapitadosan wonten ing brayat. Dinten menika kula panjenengan sesarengan pasamuan suci sawegung griyayakake Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria. Ing riyaya menika kula panjenengan katimbalan kados pundi sinau saking brayat suci Nazaret langkung-langkung Santo Yusuf ingkang kanthi andhap asor lan penuh kasetyan nglampahi kersanipun Allah dados bapa tumraping Gusti Yesus lan dados suami garwa tumraping Ibu Maria. Lan kula ngaturaken nderek bingah lan profesiat dumateng lingkungan utawi wilayah setasi paroki ingkang ngayom ing Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria. Lan umumipun riyaya Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria menika dawah ing mangsa Prapaskah. Nah, miterat pedoman perayaan Paskah dan persiapannya, yen kula panjenengan mlebet ing riyaya sakjroning mangsa Prapaskah, kula panjenengan dipun keparengaken boten pantang. Ananging yen tetep badhe pantang alit utawi pantang lumrah utawi nggih poso menika boten salah. Miterat kula prayogi kemawon. Lumantar waosan Injil dinten menika wonten kalih pilihan sakjatosipun waosan Injil ing riyaya menika saged dipun waos saking Injil Matius bab 1 ayat 16 kalajengaken ayat 18 ngantos 21, kalajengaken ayat 21a ingkang nyariosaken kados pundi Santo Yusuf nampi kabar bungah lumantar malaikat Gabriel. Lan saged ugi dipun waos saking Injil Lukas bab kalih ayat 21 ngantos dumugi 51a ingkang nyariosaken kados pundi Gusti Yesus rikala yuswa 12 taun menika boten pamit kaliyan Rama Ibu Dalem rikala wonten ing padaleman suci. Ingkang badhe kula wacaaken ing sakmangkih menika saking Injil Matius. Awit tumrap kula Injil Matius nyariosaken kados pundi sikap Santo Yusuf anggenipun nglampahi menapa ingkang dados kersaning Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 1 ayat 16 kalajengaken ayat 18 ngantos dumugi 21, kalajengaken ayat 21a. Yakub nurunake Yusuf garwane Ibu Maria, Ibu Dalem Gusti Yesus kang sinebut Kristus. Dene miyos dalem Gusti Yesus iku mangkene. Nalika samono Maria Ibu Dalem wis pepacangan karo Yusuf
lan sadurunge tunggil sedalem garbini krana kuasane Yang Roh Suci. Rehne Yusuf iku wong utama lan ora karsa gawe wirang. Mula sediane arep nilar Ibu Maria kanthi sesideman. Nanging lagi gagas-gagas mangkono mau ana ing impen dikatingali malaikat sing angandika, "Yusuf, putra Daud, aja sumelang ngrengkuh Maria dadi garwamu, jer anggone garbini krana Yang Roh Suci. Putrane sing calon miyos tengerono asma Yesus, awit bakal ngluwari umat saka dosane." Wungusare Yusuf nindakake dawuhe malaikating Pangeran. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil saking Matius nyariosaken saking sisi Santo Yusuf anggenipun nampi kabar bingah lumantar malaikat Gabriel. Yen bandingaken kalian Injil Lukas bab 1, versi Lukas menika nyariosaken Ibu Maria ingkang nampi kabar bingah saking malaikat Gabriel. Lan ing Injil Matius ingkang nembe kemawon kula panjenengan pirengaken menika gathuk kalian Injil Lukas bab Ibu Maria ingkang nampi kabar lumantar malaikat Gabriel. Injil Matius kala wau nyariosaken kados pundi Santo Yusuf menika sampun pepacangan kalian Ibu Maria ning dereng tunggil sedalem lan pranyata Ibu Maria sampun garbini krana Yang Roh Suci. Nah, kados pundi tanggapan utawi reaksinipun Santo Yusuf? Matius paring pawartos bilih Santo Yusuf menika termasuk priya sing utama sing pancen anggenipun gesang menika saleh lan tansah ngupadi kemurnian. Mila sampun pepacangan ning dereng tunggil sedalem durung saomah. Lan rikala mireng bilih Ibu Maria sampun garbini saking Yang Roh Suci, mbok menawi nggih Santo Yusuf dereng saged nyandak garbini kok saka Yang Roh Suci. Angel banget le nampa. Mbok menawi nggih Santo Yusuf berjuang nglimbang-nglimbang iki kepriye? Lelakone kok kaya ngene padahal wis pepacangan, wis tunangan lah gampangane, wis lumampah ana ing tahapan sing luwih serius. Masyarakat ya wis do ngerti yen Maria menika calon bojone Yusuf, kosok wangsulipun Yusuf menika ya calon bojone Maria. Lan mbok menawa tiyang sepuhipun nggih sampun krancang kapan li arep ijab. Lan menawi bandingaken kalian wonten ing pasaman suci, mbok menawa ya Santo Yusuf kalih Ibu Maria ya wis daftar perkawinan, wis cecawis maneka wani persyaratan sing dibutuhke, termasuk kursus perkawinan, memperbarui surat baptise, sowan wonten ing ketua lingkungan nyuwun surat pengantar lan sanes-sanesipun. Ning pranyata wonten masalah. Menapa sing dadi idam-idamane kaancam bubar, kaancam ambyar. Temtu menika nggih adamel lingsem, boten namung Santo Yusuf lan Ibu Maria ning ya brayat agenge tiyang sepuh sederek-sedereke. Mila kadangkala menika dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami jejering tiyang sepuh. Ampun ngantos meksa nikah padahal larene putrane jenengan durung siap utawa ana masalah sing kudune dirampungke sik ning merga wegah nampa aib, wegah isin, wedi isin terus meksa nikah. Nah menika nggih kula kinten boten wicaksana, boten sae. Apa-apa nek dipeksake tanpa keikhlasan, ketulusan sing gumathok menika ya tundhone abot. Mila Santo Yusuf lajeng nggadahi kekajengan badhe batalake perkawinan kanthi sesideman ben kabeh ora ana masalah, ben ora do isin.
Ning pranyata tanpa kanyono-nyono ing impen Santo Yusuf dikatingali malaikat Gabriel supados ampun sumelang nampa Maria dadi garwane. Wonten ing gesang kula panjenengan langkung-langkung brayat calon-calon umat sing ajeng bebrayatan, rasa sumelang menika sok-sok nggih dumunung ana ing ati. Mbuh bab ekonomi, mbuh bab masa depan, mbuh bab anak lan sapanunggalane. Mugi-mugi pangandikane malaikat aja sumelang menika nggih dados pitedah tumraping kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang bebrayatan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.